Oh, kuwi kerupuk ceker remes. Kabeh jupuk. Kowe megek kok ambek Bunda Dewi, Mbah Yi seneng kok Arang saya rupuk ngono. Wah, tali neh le. Ngene lho. Lebokno nyangklong ngene nah. Wes kok nang motor kono. Wes nang kono motor. Tapi kudu ndang. Iya, Mbak. Iki lho, Mbak. Iki Bunda Dewi ya titipane ya. Wes panggang siji, bawang 5.000, lombok campur 5.000. Karane siji. Agak ora rame. Rapil. Mumpung sepi ya. Aku njuk tomat, Mbak. Oh, tomatnya gemoy-gemoy aku njaluk. Mentur-mentur. Kayak setengah, Mbak ya. Sekilo dek 5.000. Ya, ndang kilo ae. 6 kilo. Ya. Pilihno, Tan. Internet. Internet. Internet, tomat kilo internet. Kene. Pilihno sing gemoy-gemoy. Iki lho, setengah wae Mbak Nana kok. Tomat pilihno sing gedene sak padha ibu, Dek. Tomat ndang. Tomat gede langsung. Iya, lah iki mah aku kan golek info to, Mbak. Ning Jenu ijek enek melon pora. Dek Dewi kan Pak Korape, Pak sapa jenenge? Iya, Pak Tentara wis entek. Sing wingi diparani Mas Mandor wis habis, Mbak. Wis habis. Sampun telas ngono. Iku bakul man ya. Iya lah, Mbak. Nah, pilih nasi ngerondok mentah ngene iki lho, Dek. Nah. Loh. Ya, Dek ya. Iya, Nduk Tan. Ya ngene iki lho. Ampun, sampun kuwi ditimbang. Kok nek akeh-akeh kok ngano apa? Nang kulkas layu. Halung nek entek kok tumbas lagi. Iya. Tak imbu lagi. Iya. Dadi nek kok sekilo dhewe. Kanang. Intan. Wis ngene iki pemirsa keseruane nek pagi belanja nggih. Sampeyan gak ada tempe embus, Mbak? Oh, telas. Iya, tempe embus loh pemirsa ditepungi enak. Tempe embus ditepungi. Oh. Enek kerai, lantoro, enek jamur, wortel. Jajan-jajan. Memang ceker remes. Dek Dewi wis, Mbak. Jagung nome sama nono, Mbak. Sitok-sitok lah, Mbak. Jagung nome. Oh, nih kene. Ini tempe, Mbak, tempe mentah saya. Walah. Gambas. Tahu iya Dek Dewi, Mbak. Oh, di tahu se. Ora enak ya berarti entek, Mbak Nana. Loh. Gak enak, Mbak Nana. Enak, Mbak. Kan delik, Mbak. Ya, kuwi wis rezekiku berarti. Iya, wis sing go wedi sak padha aku ya. Wis peneng ngono sik. Apane, Dek? Dek Dewi wis panggang, bawang, lombok, terus kara siji, moto sing 5.000 siji. Wis kuwi Bunda Dewi. Iki apa pemirsa? Iki gak sejenenge genjer iki. Aku yo ora ngerti pasti genjer. Mungkin sing kena disayur kuwi lho, Duk. Iya, Po. Namanya Kok nemok. Emang yo kok kene lah katutan blonjo. Iya wis ayo. Udah. Wes pemirsa. Judule menyok meneh. Iki menyok request Mbah Yi. Iki anu apa gawekno lauk saka menyok dicampuri jagung. Iki jagungnya bar tak umbah pemirsa. Iki mang yo wis tak umbah, bar tak ucek tak umbah. Terus tak parut. Terus dibumbu cuma tumbar, bawang, brambang, lombok, kencur, uyah. Terus ngono ae. Penyedapnya saiki terus digorengi pemirsa. Iku udah dibuat pemirsa. Wong iki pancen menyoknya gede-gede ya, Nduk ya. Nek wong ngene nek ngarane jenenge kuwi. Apa? Rempah menyok, Nduk. Rempah menyok. Iya. Rempah menyok.
Oke, silik ini hati-hati, kok nek kena parut. Lho Mama Pita tak kei minyak urung dijupuki. Paling cek sibuk tanane. Kan palingan cek masak nopo karo bojone. Pak Om Sigit. Om Sigit. Om Sigit. Sakit. Sakit ya Nduk ya, semoga yang diparingi sembuh. Ya min, stroke wangi ya. Stroke ki atine apa pemirsa aku marah gak raca. Stroke iku nganu Nduk ya sakit urate. Apa ya? Kok aku salah jelasno. Kok ya intine sakit stroke. Duduk. Sakit. Bisa nih. Aduh. Pokoknya kadangnya kalau sampai pemirsa sampai kelomong sedilu-silu ijek kok aduh tahan aduh lungguh ning isor ini lho Dok rasane ibu iteng iki terus ditambah iki Dok tahan terus sampai dibumbu Ndek mangi apa? Kan apa ning jenuh Mek apa? Tuku melon ternyata ditelepon karo Bunda Dewi to kan temane Pak O tak enek sing omahe jenuh kan cedak nggone kebun melon ya sudah habis wis habis ngono urung tumbuh lagi nek wis habis panen kan ya wis nduk wite ya wis terus tanam lagi biasanya kan nek Pak Yuda kene kae wite terus dibabati terus nggawe tanam lagi. Dek ini Bu tak tinggal nangis bara aku tidak papang. Enggak. Kancane bayi ya. Bayi aku kancani aku iya kancani goreng. Terima kasih nih pemirsa sudah diingatkan bayi untuk puasa, jangan mengkonsumsi gula, karena ben bayi selalu sehat ya Dok ya. Amin. Sehat bayi. Ya amin. Saya juga heran, bayi sendiri juga heran. Kadang dahare iki wis uga terus haki ngono lho pemirsa, tapi kenapa nggih? Berat badannya itu kok selalu menambah terus ngono lho. Jadi ada saran dari pemirsa tak screenshot tak woco. Jadi bayi itu kurangi makanan yang mengandung tepung-tepung manis-manis ngono kuwi Dok Tan. Tapi tenan pemirsa, bayi iki gak dahar sing di luar kota. Kok di luar kota? Sepengetahuan aku Mbak Dewi gak maksudnya kan memang dahare bayi nek gak ke Bu Yuni ke Bunda Dewi. Ngono maksudnya ki bayi jajan dhewe ning luar iki lho gak pemirsa. Tapi kok kenapa yo? Kok tambah badannya itu loh tambah gemoy pripun nggih. Nek disarankan untuk puasa yang IF iku bayi kuat napa mboten nggih? Karena faktor usia gitu pemirsa. Dan untuk yang kulitnya bayi ireng-ireng itu dulu gatel, digaruk terus ngono kuwi. Oke iso glowing meh pemirsa. Ya saya tidak tahu ya. Kenapa itu kulitnya bayi? Nah, wis ngene terus dicampur wis Dok. Karek ngekeki bumbu. Dan iki tolong atur ke ayi yo. Apa nah? Ini loh, saya tak unggahnya. Ini namanya godokan apel. Apukat. Fungsinya tapi iku tinggu diet gak bisa ya, Bu? Iki obat Nduk. Nah, tinggu diet aboy? Tinggu diet aboy? Buah lah. Oh. Tak buah lah. Hampir
Tapi intane nek gak dikocekno, masih ditukokno ya jek utuh. Langsung cus ya ki ya. Kosek intan leh tak cus, aja mbok cus sik. Namanya. Aku mah mbok syuting apa aku ya gak apa-apa ya pemirsa. Wes nya. Apukat, godhong apukat. Fungsinya untuk apa Bu Yuni? Nah, itu jenengan bisa browsing-browsing di YouTube nggih pemirsa. Fungsi godokan daun alpukat. Nek sak ngertiku aku yo dari cerita-cerita teman saya bisa menstabilkan tensi kuwi lho pemirsa. Tensine bayi kan tinggi terus. Terus bisa menetralisir obat-obat yang sudah masuk di dalam tubuh kuwi ben piye ya menetralisir ngono lho pemirsa. Yo Marni mboten mriki ya, Bu. Ora ya larane ra macet aku wis nekat. Lah nggih larane ra kaprah bayi. Oh nang diunjuk. Bismillahirrahmanirrahim. Napa ora, Mbah? Jenenge obat dok ya sepet-sepet enjoy ngono. Napa ora? Es mugi-mugi paringi seger parasan. Alhamdulillah. Lah ngene. Nggih bayi, sikile pun mboten patok kaku nggih. Sik tak Nggih alon-alon bayi, nggih alon-alon Obat aku males tak ngombe obat. pun mboten ngombe obat pemirsa. Ini kuat. Kuwedin mentang-mentang saiki. Nggih kula ngertos kok ndek dalu nggih tesik menteng-menteng. Pokoke ngunjuk niku terus Lho gak ngene. pagi dan sore. Bismillah mungkin muga-muga paring ono. Ikhtiar Barokah. bayi nggih. Muga-muga. Cocok ngoten lho mugi-mugi. Lah nggih Yumarni kok dereng mriki lho pemirsa. Nggih. Nek rene iki mesti aku kudu ndang gage mateng nggih pemirsa soalnya mungkin mesti maem lho iki. Iki codot ngene iki pemirsa. Ya sabar kok ngepel. Dipel baru tentu wures pemirsa. Yumarni. Iki mbok kena apa pemirsa? Yumarni ki angger-angger ki yo tanpa pemberitahuan yo langsung rene. Nek omah pirang-pirang dino ora gelem rene. Kenapa ora gelem rene? Aku mlaku ning cepu. Nggih sabar pemirsa. Nek omah nggih rene tapi mau nyuwun dhuwit tok. Duit, Mbah. Tuku rokok. Rokoknya mbok dikurangi toh yu, aku ya ngono. Muni iki ya bur pemirsa. Tuh, kaya ngene iki lho. Gak ya piye lah ngene iki, ya. Tuh. Wes, dilanjut. Sing syuting Intan apa Ibu? Ibu aku sing nyoteng. Intan sing nyuting. Ya jadi pemirsa, alhamdulillah hasil syutingane Intan sudah bagus. Ya bingung ya Tan yo pengen konten apa? Dan lho pemirsa. Apa? Bior. Enten bior. Intan biar pemirsa. Ki wis sudah sambil terasine tak elokno tak goreng lumayan wis. Ya. Tak ulek sisan, panji tak jek. Maem. Kan, mak siang kan yo ngombe selawan wong iki. Tuh, terasine tak melok tak goreng. Iki mau kan koncone ibu yo dolan rene. Melok kembang. Melok iki ibu. Muluk-muluk aja sampai dilebokno ning jero. Iki pemirsa. Napa? Soale jarine kok nek duwe anak cowok. Anune berarti gede. Jare lho pemirsa aku ki yo ora roh. Wes ini. Tak masak kerayu tak umbah. Iki lumbu. Lah bayi pengen asem nih pemirsa. Lumbu. Pengen asem. Oke.
Emang bar kena jangan asem. Oh gak dicuci, tak cuci. Wis, pokoknya cuci. Nah, terus tak cuci ta pemirsa. Iki wis mulak-malik ngene to. Iku kan ketoke ngene bareng pemirsa. Mbek krai ketoke bareng. Ndek nang ini, Dok. Ndek nang ini, Dok. Gitu. Tak campur karo krai, iya ora. Tak nyambur Masake kudu resik. lah, Dok. Gak resik piye. Ini kok sangat kemproh sekali. Iya piye. Ibu sapa? Bu Intan. Nah, Intan tak yo kenek. Kadang banyu ta niki ta? Iya. Dilongi. Kok bliyur kok? Sik talong ae. Gua. Kadang banyu. Wis sakmene ya. Wis pas. Wis mbok iki jangan opo iki. Jangan bliyur. Terus tak kayane sambel. Iki sedikit garam. Kayak gula sithik. Kan ceritanya kan terasine wis inuk ya. Wis gak usah dikei moto. Wis ngene ae. Wis umperan. Tutup saiki. Wis ndek rono ikut anglek. Persotengan Bliyur antara Bu Yuni dan Intan. Pokoknya kalau ada kata-kata dari kami atau dari Intan lah, atau yang dalam frame bayi family ini tidak berkenan di hati jenengan, kami mohon maaf ya yang sebesar-besarnya. Ini mau arep nih kebun melon, dadak kebune melon wis habis. Enake sing wis didol ning omah ngono kuwi ning ngarepan ngono kuwi. Kan penginku kan yo suasana sing ning Tegalan ngono. Ya wis gak jadi torne hutan-hutan ya Nduk ya. Ndek sore sampai tak parani Ndek Makja. Ayo Mbak digoleki ngono, bareng cukup minyak kalau pemirsa. Terus kan golek info dadak dures ya langsung mulai ya kan ya. Saman golek info, Bunda Dewi yang golek info, sing main jenung ternyata sudah habis. Ya pun pemirsa iki mateng Mbah Yi tak jake maem. Kontennya ngoten mawon iki pemirsa, konten nyayur, blonjo, dermimil, mbok HP ning ndi ngono ki mangatur iki. Nendi? Untuk sore Nendi? Mbah romplah aku nyagat di Marni kan biasanya nek rene nyapu, duwe Mbah. Baru duwe Mbah terus mam Mbah. Yo nek rene. Iya. Wes cus bismillah. Cus. Iya tok. Gak apa-apa. Wis endi sing dhisik to ta. Iki makane pemirsa aku tak gawe konten karo Mbah Yi cah aku ki ngono. Mbah Yi kan pengen request jangan asem. Ternyata wong Mbah Yi anggere berdahari Bu lagi diteri Bunda Dewi. Sayur labu siem. Ya wis gak apa-apa to Nduk. Terang gak apa-apa. Anu nyayur labu siem. Iya. Wes nang disiramno jebake amen teng tinggo kok. Terus suarane Repa lagi mandi. Koyo Intan, kono gak usah baru den deres kok. Katesok kene lho, Nduk. Rene lah. Ya wis ngono ae ya pemirsa. Gak sida mam karo bayi. Alah, petukan wajah Ibu Yuni nela pemirsa wis mliyur tan, bendino kok roh Intan, Bu Yuni. Iki apa tak tanduri anu, Nduk? Apa jenenge cemoro? Cemoro kae lho brintik. Ya. Sithik-sithik lah. Iki leh cemoro brintik karo apa sing iki sebelah sirih merah. Sirih merah mbek cemoro brintik. Nah, wes. Ya wes aku tak mam pemirsa. Mulai. Yes, mulai. Aku tak mam pemirsa sesuk 2015. Iki lho. Bayi request Bayi tapi Bayi berdahar.
Berarti ngenteni engko sore lah ya pemirsa. Aku tak nerusno durasi. Oh, iki lho sayure iki. Cirintan ojo mbok kei dahar, Bu. Obar dahar bayi. Iki sambele. Wes ketok. Sambele terasi. warnane kuning. Hitam. Hitam. Wes ayo merene. Ning ndi? Wes ning kene. Walah yo titipe kok yo ning kene. Bismillahirrahmanirrahim. Lah udan nang ngono teh. Lah yo. Sabar. Men ngono wae. Bosen aku. Agak bilang ini. Iki enek pinggang, enek gimana pelas, enek tempe, enek krengseng pindang, enek tahu tahu apa fantasi mbak iki. Iya yo. Terus aku tak mbak iki esek pemirsa yo. Penting wetenge keganjel. Keganjel. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima Mi. Enak. mantul pemirsa. Mantul. Kan rambutnya nom. Gak usah pedes-pedes. Wis engko pokoke entek pemirsa iki durasine untuk 20 menit wis alhamdulillah. Terima kasih Intan. Betul, Terus demikian 100. pemirsa konten hari ini. Doa terbaik untuk jenengan semua. Seumpama jenengan wis bedino roe mau aku Intan akeh-akeh kuwi nggih pemirsa nggih mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wis intine doa terbaik untuk jenengan semua. Dari konten ini pokoknya dijukuk sing apik-apik sing ora digawak sing ado ya Nduk ya. Pejuang garis dua semoga Allah segera memberikan omongan yang saleh dan salehah ya pemirsa. Amin. Kami pamit dulu ya pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Ya, cus.